lan sedanten kemawon ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi dipun mulyakaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Kalau ucapan alhamdulillahirabbil alamin, kula lan panjenengan sedaya saged mengkempal malih wonten mriki majelis dalam rangka rutinan sholawat kubro sekaligus pengaosan setiap Rabu Legi. Mugi-mugi rutinan iki estu angsal ridho saking Allah, lan mugi-mugi saged betoh barokah, betoh manfaat, betoh maslahah fid dini wad dunya wal akhirah, amin ya rabbal alamin. Lan kelawan wawasan sholawat biqaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Lan kelawan wawasan sholawat kubro ingkang sampun dipun amalaken, mugi kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki majelis estu angsal kathah syafaatipun Gusti Baginda Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rawuh ingkang kula mulyakaken, kula niki ngaos kedhik mawon namung kiringan setunggalipun dawuhipun Allah, fa insyaallah wonten surat Al-Maidah ayat 35 insyaallah ingkang munine ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wabtagu ilaihil wasilah wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Ngoten niku munine ayate. Nek dipun terjemahaken basa Jawane, ya ayyuhalladzina amanu he eling-eling wong akeh. Amanu kang padha iman sapa alladzina. Panjenengan sedaya niki kula yakin tiyang iman. Gadah iman sedanten nggih. Sedanten niku lak ngakoni Gusti Allah nggih. Innal ladzina qalu rabbunallah. Nek ngakoni Gusti Allah kudune sumastaqamu. Panjenengan nek memang bener-bener ngakoni kalian Allah, iman dumateng ngersanipun Allah, panjenengan usahaaken nek taat nek ibadah sumastaqamu. Panjenengan usahano istiqomah. Senajan to rutinane saulan pisan, panjenengan usahaaken istiqomah. Krana al istiqomatu afdalu minal karomah. Wong istiqomah niku luar biasa. Luar biasane ngalahno wong sing keramat. Utawa wong sing dikeki karomah ambek Gusti Allah. Iku jek kalah kali istiqomah. Panjenengan nek saged istiqomah kok keramat luwih dhuwur timbangane keramat dikekno Gusti Allah. Dadi karomah niku salah satu buahe istiqomah. Panjenengan oleh kemuliaan saking Allah niku krana istiqomah. Bahkan sang iso luwih saka niku krana istiqomah luwih utama timbangane karomah. Dadi niku bukti nek panjenengan memang wong sing iman. Jadi wong sing iman iku innal ladzina qalu rabbunallah, wong sing ngakoni Gusti Allah iku iman nang Gusti Allah iku mestine sumastaqamu. Mestine tiyange gelem istiqomah. Niku ayat lintune. Kula balik nang ayat nika wau malih. Innal ya ayyuhalladzina amanu, kula yakin panjenengan tiyang iman. Nek mantun iman perintahe Allah, ittaqullah. Niki perintahe Allah, ittaqullah. Takwa nang Gusti Allah. Panjenengan sak mangke rutinan sholawatan mantun ngonten nggih nderek pengaosan niku wujud takwa dumateng ngersanipun Allah. Salah satu bagian dari ketakwaan dumateng ngersanipun Allah. Buktine ndi sholawatan, buktine ndi yo gelem ngaji. Niku berarti panjenengan yo wis iman yo wis takwa. Kalau nek nggawa iman tok belum tentu jenengan saged sholawatan, saged rutinan, saged melok pengaosan. Niku nek nggawa iman tok belum tentu. Tapi nek panjenengan takwa niku mesti iso nglakoni. Jadi wis nglakoni perintah Allah, ittaqullah. Nek wis ngono, nek wis iman ya wis takwa. Karena niku saking pentingnya niku perintah Allah niku makane bolak-balik nek khutbah yo syarat rukune iman takwa. Teng pundi-pundi mawon ibadah niku banyak yang menyertakan syarat rukune kudu iman takwa. Niku saking pentingnya. Lah wong iman kados niku wau. Wong iman niku ya iso buktekno istiqomah nek ibadah taat.
Iku berarti imanmu bener-bener ngakoni Gusti Allah. Nek panjenengan kadang budal, kadang enggak, itu berarti imane kurang stabil. Kadang yo sholawatan, kadang boten, kadang belum ngaji, kadang enggak. Ya berarti imane belum kelasi yakin 100%. Imane itu jek munggah mudun, jek kurang stabil. Makanya rezeki ini yo munggah mudun. Ya kalau imane munggah mudun, wis buktine mawon rutinan iki selapan pisan. Iso stabil lah panjenengan. Lah kadang yo jek gak budal. Ngono jatuh rezekine lancar terus iki ana udzubillah. Wong selapan pisan nek kurang iso buktekno. Dadi wong nek iman temenan ngakoni Gusti Allah iku mesti sumastaqom. Nek pun mantun jenengan nggih purun nglakoni takwa dumateng ngersanipun Allah. Secara bahasa niku wedi nang Gusti Allah. Wong nek wedi iku wayahe salat ya salat. Wayahe ngaji ya ngaji, wayahe rutinan, wayahe sholawatan ya budal sholawatan. Nek pun ngoten waqtahu, enten perintah Allah malih waqtahu ilaihil wasilah. Waqtahu lan nubriya sapa sira kabeh ilaihi maring Allah al wasilata ing wasilah. Wasilah itu dalan, wasilah itu lantaran menuju kepada Allah. Jadi gawe yo dalan menuju kepada Allah. Salah satu nih rutinan sholawatan, salah satu nih ngaji. Iku dalan, iku wasilah menuju kepada Allah. Maksud kula niku panjenengan nek nglakoni rutinan ngenten iki, nek ngaji, nek sholawatan, panjenengan niati nyedhek nang Gusti Allah. Itu nggih bagian dari ketakwaan, bagian dari keimanan ketakwaane panjenengan sedaya. Jadi itu sing dimaksud waqtahu ilaihil wasilah. Golek dalan menuju kepada Allah. Meskipun selapan pisan, sing penting buktekno kon ngakoni Gusti Allah iman, buktekno awakmu gelem takwa dengan cara budal, ya buktekno awakmu istiqomah. Itu berarti stabil ngono iso istiqomah. Tapi nek gak stabil ojo njaluk sing stabil rezeki nang Gusti Allah. Ya isi di sini lho. Wong guru iso buktekno kok wis jaluke warna-warna ngoten. Dadi waqtahu ilaihil wasilah. Nek iso golek dalan niku mboten waqtahu ilaihil wasilah niku mboten nang Gusti Allah tok, tapi yo nang Kanjeng Nabi lantaran sholawatan. Insyaallah iki sampeyan lakoni iki cocok ambek dawuhe Allah. Jadi yo iman yo takwa yo waqtahu ilaihil wasilah. Pokoknya kantun noto atine diniati nyedek nang Gusti Allah. Jadi sholawatan ini panjenengan niati nyedek nang Gusti Allah, nyedek nang Kanjeng Nabi. Di samping iku nyedek nang pewarise Nabi, para alim ulama khususe guru-gurune kula panjenengan sedaya khusaya. Carane nyedek ya apa? Salah satune nggih ngamalno amalan sing diamalno kiai, diamalno guru. Niku termasuk waqtahu ilaihil wasilah. Lan masalah nyedek niku sing paling gampang iku gawe donga. Ya soalnya zaman saiki wong ku butuh donga akeh. Soalnya imane wong saiki gak patek kuat kaya wong biyen. Ketakwaane ya gak kaya wong biyen. Dadi butuh donga sing akeh. Gak cukup ikhtiar mawon iki mboten cukup nek jaman sakniki. Ya nek wong biyen ngoten nggih, ndonga tok kali nyambut gawe ngono wis teko rezekine. Lho nggih tiyang-tiyang nek kados Mbah Mail ngoten niku, nyambut gawe iku digawe syarat tok. Wong nek budal nang pasar ku ana pitik misalnya regane pitike 100.000 ngedole 1 juta, tak normal wong. Engko oleh maneh bendina budal digawe ikhtiar tok. Sakjane dungane tok wis cukup, bahkan gurung donga wis dikai Gusti Allah. Niku tiyang siyen imane stabil, ketakwaane stabil. Lah nek wong saiki yo mblegendes. Ngoten, makane butuh donga sing akeh. Waqtahu ilaihil wasilah, golek wasilah, golek dalan lantaran menuju kepada Allah. Nang Kanjeng Nabi lewat sholawatan. Nang Gusti Allah nggih lewat ngenten iki taat, lewat ibadah. Nang Kanjeng Nabi lewat sholawatan. Nang guru-guru yo lewat donga sing paling gampang. Soalnya Kanjeng Nabi niku nanti dawuh ngenten, kowe aja sampe gandungano guru. Kanten Kanjeng Nabi nek dawuh ngenten. Ini kita tenggene kitab Mukhtarul Ahadits hadis sahih riwayat Imam Dailami. Jadi munine idza taraka al-abdu a'amil walidaini fa innahu yanqadi'u ar-rizqa. Boten kula manani cek boten kesuwen.
nek ana wong menungso hamba ninggal donga lil walidaini nanggene wong tuwa loro. Walidaini ku lanang ambek wedok. Sadurunge sampean ngerti yo nek wong tuwa ana telu. Sing paling utama wong tuwa hubungan ilmu niku guru utawa kiai. Niku sing paling utama. Ki nomor kali wong tuwa hubungan darah jenenge nggih tiyang sepakandunge panjenengan sedaya niku urutan nomor kali. Sing nomor telu wong tuwa hubungan krana pernikahan jenenge mara tuwa. Iku sampean dongakno. Nek kula sih dereng gadah, mulane yo durung dongakno mara tuwa. Nek sampean kan wis duwe, dongakno mara tuwa niku kabeh ku sampean dongakno mbo lanang mbo wedok. Mbo wis mati mbo jek urip. Iku sampean dongakno. Soale nek gak gelem dongakno, nek gak gelem dongakno tiyang sedanten iku lak mampu ndonga sih nggih. Donga iku gak kudu gawe bahasa Arab, tapi utamane gawe bahasa Arab. Donga iku gak kudu disuwarokno, tapi nek iso disuarakno. Donga iku masih nang jerone ati dikrentep ya dadi donga. Sing penting donga sing apik. Dadi sing penting donga sing apik. Ojo sampe gak gelem donga. Dan kula yakin selagi ini cek duwe nyawa, menungso iku mampu donga. Meskipun nang jerone ati. Lah teng mriki dawuh Kanjeng Nabi idza taroka al abdu a'a. Nek ana hamba meninggalkan doa iku mampu donga tapi gak gelem donga. Iku yang dimaksud meninggalkan doa. Lil walidaini. Nanggene wong tuwa loro, mbo lanang mbo wedok. Wong tuwa kados nika wau. Wong tuwa krana ilmu berarti guru kiai, wong tuwa krana darah berarti wong tuwa kandung, wong tuwa krana pernikahan jenenge mara tuwa. Kabeh iku sampeyan dongakno. Kok katik panjenengan gak gelem dongakno? Fa innahu yang qati'u arizqa. Nek gak gelem dongakno ngoten niku ndadekno sebab yang qati'u rizqa. Ndadekno sebab panjenengan iki lho rezekine pedhot. Wis salah wong saiki kepingin rezekine lancar, kepingin nyambut gawene lancar tapi gak gelem dongakno wong tuwa. Jadi salah satu sebabnya sampean kurang dungane digawe guru-guru, digawe kiai, digawe wong tuwane panjenengan, utawa digawe mara tuwane panjenengan. Jadi donga sing apik nek kepingin rezekine lancar. Tapi nek sampean dongakno elek, ngomongi elek, iku ndadekno serete rezeki. Misalnya mangkel ambek mara tuwane didongakno elek, mara tuwa kuwi ya apa sih? Mangkel ambek wong tuwane diomongi sing elek, diomongi sing boten sae. Lah omonganmu iku iso dadi donga. Kok kepingin rezekine lancar, wong dongakno ae, ngomongi ae sing elek-elek. Yo ojo salahno Gusti Allah ngekeki pilihanmu milih elek yo dikeki sing elek. Yo dikeki rezeki sing boten lancar. Ini ku nek donga elek. Tapi nek donga apik insyaallah dadi sebab lancare rezeki. Dadi sebab Gusti Allah ngekeki rezeki ingkang kathah ingkang barokah. Pokoknya ampun ngantos taroka doa. Ojo sampai gak gelem dongakno. Gak gelem dongakno iku pun wis iso dadi sebab medhot rezeki. Apa maneh dongakno elek iki luwih parah dongakno elek. Gak gelem dongakno iku lho iso yang qati'ur rizqa. Apa maneh donga elek. Padahal gak gelem dongakno. Dadi sampean iku kepengin rezekine akeh. Misale kados Ustaz Rozat utawa Mas Soe ini niku umpama pas wayahe rezekine serat jajal budal nang sarean sing istiqomah donga nang Yai Mail nang Yai Din oh sing istiqomah ora masalah lak cepet mati lak lancar lho kono sing dawuh Kanjeng Nabi ngoten lho. Tapi ojo nang ngene guru tok wong tuwa iku ya ana sing hubungan darah ya wong tuwa kandung ya iya masih mara tuwa ya iya dari telu-telune niku jenengan lampahi sing akeh insyaallah dadi sebab lancari. Lancari napa? Lancari rezeki. Para rawuh ingkang kula mulyakaken salajengipun nggih punika pengaosan kitab Riyadhus Shalihin ingkang badhe dipun waosaken kalian Agus Habib Basyaruddin Ismail saking kawula mulai awal ngantos akhir menawi kathah khilafi kathah lupute kawula nyuwun agunipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gus Syafiq wekdal saha panggenan kawula semoga sekaligus doa.